saben dinten dados berita tumander TV napadene media massa utawa koran. Kita mengatasi bilik narkoba menika dados awisan tumrapih negeri digangkung agami. Awit sasintena ingkang konsumsi narkoba tumindak ibu badhe nalisir saking kasulisan. Sangat kemawan tumindak ingkang ngrungakaken tiyang sanes lan ugi kata ingkang mlebet penjara gara-gara narkoba. Awit tiyang ingkang mengonsumsi narkoba ical kesadaranipun lan gampil tumindak anarkis. Kadosipun ngejahi tiyang begal, jambret lan sanes-sanesipun. Narkoba ngusut jasmani saha rohani. Sasintenot tiyang ingkang konsumsi boten pejabat, boten artis, boten rakyat, boten makan, boten murid, boten suci, boten miskin, pramila kanthi makan. Monggo sareng-sareng kita telebihi narkoba. Tak perangi narkoba supados kita boten kecemplung jurang kesesakan sarang. Langkung membanten generasi muda minangka sekuat tenaga lebih soho merangi narkoba apun ngantos kita gampil ikut barang ingkang haram menika. Ingkang badhe beton kita dating tumindak ingkang nalisir saking kauteman saha kasusilaan ingkang kodhopipun dawa dumateng jurang kasengsaran. Kula pinten nami mekaten ingkang saged kula aturaken mugi sanget dados aken papangat tumrap kita sedaya lan amebli ajen kula matur kata kekuranganipun. Kula nyuwun agen pangapunten.